Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang Bapak Ibu sedaya. Pripun kabare? Sae. Alhamdulillah sae. Panas niki, Mbak. Nggih, panas nggih, Pak. Nggih. Siang niki kita kumpul di sini mau sinau bareng terkait kenapa sih kok niki tambah saiki kok tambah panas ngoten to? Oh, panas, panas. Walah, panas, panas. Enten pertanyaan, mboten? Enten, Bu, kula badhe tanglet. Eh, Pak Dul, monggo. Hubungane niku napa? Sampah kalih panase nyaten iki. Lah nek sampah jenengan bakar, mboten jenengan kelola, jenengan tumpuk mawon. Niku menyebabkan terjadinya penumpukan yang memproduksi gas metan. Gas metan niku ingkang nyebabaken terjadinya efek gas rumah kaca. Lah niku sing nyebabake panase kados ngeten. Oh, panas, panas. Oh. Keh, delokan bapakmu kae. Bengak, bengok, kaya MP3. Oh, panas, panas. Ojo sambat terus yo, Pak. Iki panas mergo pokal gawene menungso. Panas, panas. Alayum kambeng. Ojo sambat. Wong kali rana iwak kau nginok dekat dipancingi topra pra. Rasanya tak mau mancingin sampean lu mas. Lalu bangsa aku biar kali ini kini bening lu. Ya tau mas? Iya. Wen gini ki wae oke lu. Tur kali ini rasat gini ki. Lu wae pra. Aku lu pamit karo Pak Bugeng mancing lu. Masa aku mulih ra nggawa iwak. Ya malu no. Aku mbok pancing ngono kuwi kaya bakal entuk iwak, Pra. Mbok menawa enek ikan gabut tok, Mas. Sing pengen dipancing kok. Eh, Sa. Rene. Dadak mbok tutupi iki ngopo? Isin padha dadi tukang rosok. Kadir. aku aja mbok getroi lho, Dir. Alah, Sa. Aku iki uripe ya padha karo kowe. Podo tukang rosoke. Iya aku ya krungu. Awakmu dadi juragan rosok ning Magelang to. Tapi kan levelmu level juragan, Dir. Lah nek aku kan pemulung biasa. Eleh, podo wae. Awake dhewe iki podo-podo golek rezeki halal saka uwo. As is. Wah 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 wah. Mbok biasa wae lek lek kipas-kipas. Oh, kaya keleke ambune wangi-wangi wae. Lah ambune apa ketok kono? Hooi lho. Ah, paling kuwi abamu bali kuwi. Mas yo ora. Padune sampean durung adus to. Hooi aku durung adus sih. Mula aku tuku es. Sopo?
Es batu toh. Es batu toh. Oh. Nyok, pakai iwe rasa tuku. Lho, mung sak mono tok toh. Ora cukup. Butuh kuwi sak mene, iki kebakono. Iki, sak mene iki. Arep mbonggo ngopo to, Lek? Arep tak wadus. Saya endah kesang kita. Lamun kersa saben dina. Resik-resik aja tida ngukup uwo jawagah ngupokoro nadya nasor ora lali nganggul ngelmu. Kali ini iki sohasat omega kemarau padang ya mas. Oh, mergone. Kali ini iki kokean iwak. Terus bani ini entek. Mosok kokean iwak marai asat. Kudutnya kokean iwak ini malah bani ini soyake. Kan bani ini entek diombe iwak. Mas ngomong apa atau pra-pra? Omongan tua no. Lah sing ngenteke banyu kali iki sapa jan nek ora iwak? Ngawur tok. Tak kandhani ya. Apa sebabe kaline iki nek musim panas biasa, nek musim udan malah banjir? Ngopo, Mas? Soale kaline mutung, anyel karo menungso. Sing manggon ning kene iki iwak, Mas. Masa anyele karo menungso? Loh, iwak ya anyele menungso lho, Pra. Mergane. Tempat tinggale iwak kuwi dirusak menungso. Lah menungsone kuwi termasuk awake dhewe apa ora, Mas? Ya mulih. Loh, cepon pancengmu kae, Pra. Sik to. Pertanyaan kuwi lho, dijawab sik to, Mas. Apa meneh? Menungsone mau lho, termasuk awake dhewe apa ora? Wis jam nyamene Kadir sida apa ora to iki? Lah mbok yo ditelepon to, Pak. Halo. Pak Yusuf. Enten dawuh? Oh, waduh sih. Iki piye to jane karepmu? Kencan jam 8 kok jam 9 lagi teko iki piye? Ah niki ndak ketemu Darso nggih. Dadine ngalor ngidul. Lah kowe ndak melu barang to, So? Ah, nggih lho, Bu. Aku lah diajak Kadir, Bu. Lah Darso ndak mbok jak barang ngopo to, Dir? Lah nggih karep kula niku Darso niku ben melu belajar kok, Bu. Nggih to. Semakin okeh sing melu belajar, niku nggih semakin okeh sing itu ilmu. Semakin okeh sing itu ilmu, niku nggih semakin okeh sing nampa manfaate. Bener mboten, Pak RT? Gokil. Ayo mangkat. Wah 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 wah, Pak Kliwon ni alih profesi toh, Pak. Piye maksudmu? Lah kok milih sampah niku nopo melu-melu Darso dadi tukang rosok toh? Iki milai sampah yo. Ben nopo? Ayo ben kumpul karo keluargane. Sampean iki ya lucu. Ono sampah kok duwe keluarga? Ah, so kowe iki ketinggalan kawruh. Sampah kuwi ndek keluarga ya. Lah keluargane sampah niku pinten? Ana telu. Keluarga sampah sing organik, non organik, karo sampah masyarakat. Oh. Lah yen sampah organik niku sing pripun, Pak? Sampah organik kuwi ya sampah sing iso bosok secara alami. Yo contone kaya kertas, godhong, kayu ngono kuwi. Ya. Lah yen non organik. Yo contone iki ana karet, atom, terus gabus lan sak jenise ngono kuwi lah. Oh,
Berarti termasuk ban barang niko no, Pak? Iya. Oh iya iya. Lah yen sampah masyarakat, Pak. Kuwi wong sing kemplinti, kemaki, kakean omong, senengane gawe anyeling kancane, ngeyelan. Lah kuwi. Nah ngono kuwi jenenge ya nyinggung perasaane umat no. Oh iya. Wong sing gampang tersinggung kuwi ya kalebu sampah masyarakat. Oh alah, panas, panas. Oh. Si. Om kabel ngopo kek? Pijodot. Manungsa ngene iki lho, Pra. Sing dianyeli iwak karo kali. Kula pokoke Pak Te wae, Mas. Sing digawe anyele iwak karo kali lho, Mas. Mosok lapar Pak RT. Kowe iki piye to, Pra? Sing ngurusi kampung Riwil kuwi nak Pak RT to. Dadi nek ana apa-apa, lapor iku ning Pak RT. Lah iwak iki apa termasuk wargane Pak RT to, Mas? Oh, lah. Panas. Kowe kuwi lho sambat bae. Kalah ro Memet kowe iki mon. Panas e koyo ngene ten ora tok sambat to bubu. Lah wong Memet e turu angler lho. Kowe iki go sambat panas bae. Panas yo ngeten muni opo? Srengene pun cedhak ya. Iki jenenge pemanasan global. Weh. Mana elok men to, Bu? Ya elok no. Lah ndeknya aku melu penyuluhan kok. Penyuluhan masalah pemanasan global niku wae. Pemanasan global karo perubahan iklim. Lah terus intine pripun? Intine dunia semakin panas kuwi mergo pokal gawene menungso. Oh, alah, panas. Eh, kowe ki memeni lho rampung kok malah laren to, Mon. Dipameni sik, engko lagi laren. Panas. Oh, Pap. Oh, panas. Oh. Panas. Gendang to, Is? Sebab tuh kuning agen-agen es kan oleh. Aduh, sok anggo banyu es lho. Awane iki lho ora kuat tenan aku iki. Ya mbak atus nganggo banyu biasa lho, Lek. Eh, banyu biasa iki yang cuaca kaya ngene iki ora adem, kuwi anget dadine. Aku iki kepengin kungkum banyu es. Kemangkatan ning kutub utara kono. Lha apa kene bruang kutub apa piye? Lah sing dhewe penyuluhane sing nang ngono ku. Ya wong akeh, Pak RT, Bu RT, Mas No, Mas Kadir, Pak Dul. Lah kuwi iki tuh undangan ya ora mangkat ngopo? Mobilnya pemuntel-muntel anak. Lah wong kuwi iki ndek motor lho, Mon. Mbok yo motoran wae. Lho males to bubung, panas e koyo ngeten kok. Oh, alah. Panas. Oh, alah. Panas. Yo iki klebu salah siji cara kanggo ngrumat bumi ben bumine iki ora rusak. Hawane ora panas. Kali-kali ya ora garik. Napa sampah niku saged ngusak bumi to, Pak? Ya, nek ora dikelola, sampah kuwi iso ngrusak bumi, Dot. Terutama sampah sing ora iso busuk, kaya plastik, botol ngono kuwi. Berarti iwaki anyel karo Pak Kabul tenan ya, Mas. Solusine napa? Ya awake dhewe kudu ndandani bumi sing wis rusak iki, Mon. Wah, ndandani bumi? Salah satunya awake dhewe kudu nandur wit-witan. Dadi bumine kuwi gen adem meneh. Oh iya ya. Go green. Bersakit-sakit dahulu ndak apa-apa. Nek wis dadi ora bakal tersiksa. Oh,
parcel apa boleh apa kan? Golek harta karun ta, Dul? Iya. Nah, apa wis mbok deteksi nek kene iki genah nek harta karune? Iki tak gawe kolam renang. Tak kira arep goleki benda berharga. Loh, kolam renang kuwi kan ya benda berharga lho. Sabun panas yo ngene iki. Uange kepengine kungkum ning banyu, ya ora? Wah, iya ya. Apike kolam renang iki dibisniske wae, Dul. Mula kuwi join apa piye? Dadi iki engko dikelola wong loro. Bagaimana? Oke no. Ya. Bukan macul. Lho iya to. Iki sing ngelola nggih warga mriki, Mas. Nggih, Mas. Gotong royong karo warga. Wah, kampung Riwil digawe ngene ya asik iki. Riwil. Seneng ge. Pak, menawi rencang-rencang kula jak mriki kersane sinau wonten pripun? Wah, dengan senang hati. Nanti kita bantu penanaman sampai pembuahan. Alhamdulillah. Wah, niki nek menawi ajeng nempel bibit anggur ini ki enten mboten? Wah, enten, Mas. Iki. Oh, niki ditanam di kemawon. Alhamdulillah. Ampun kesupen nandur, ampun kesupen sampah dikelola. Saka penyuluhan wingi kuwi. Om Kadir iki mau blonjo. Karo Pak RT, karo Bu RT. Lah, dheweke kuwi arep gawe tempat sampah. Sing fungsine kanggo milah sampah wiwit saka gang-gang kampung. Nah, enten tugas, kula siap dilibatke lho, Pak. Yo. Sing dudu warga kampung Riwil wae peduli lingkungan. Sing warga kampung Riwil malah rusak yo, Mas. Sapa? Om Kabul kok, Pak. Om Kabul ngapa? Gawe anyeliwak, Pak. Yo. Piye ta? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Telepon bubuk tuh, Bu. Bubuk kayak mau wis angler. Lah Mas Momon? Alah, Mbah Momon mau bar jemuri. Kuwi lunga ora pamit. Kowe esuk meneh nek blonjo ngene iki. Gowo tas dhewe saka ngomah to, Dul. Lah enten apa to, Bu? Ya ngurangi sampah to, Dul. Plastik-plastik kaya ngene iki lak bakale ya mung dadi sampah to. Lah emang enten apa to, Bu? Sampah plastik ngene iki dampake ning lingkungan ora apik, Dul. Nek awake dhewe iso nyuda nggunakake plastik, kuwi padha karo ngrawat lingkungan. Wah, ya masuk iki, Dul. Nek tak gagas-gagas sih saya ngokeh nggunakake plastik wong wedok to. Lah tapi nek awake dhewe mengurangi menggunakan plastik, nek wong liya iki do ugal-ugalan menggunakan plastik kan yo ora kacek to, Min. Tapi paling ora awake dhewe iki kan wis memulai peduli lingkungan to, Tul. Sing iso memulai kuwi kan awake dhewe. Syukur-syukur iso ngejak wong terdekat. Tak nggih ngoten to, Bu. Gokil. Lah iki rencanane iki kolam renangnya abone pirang meter to, Dul? Nah, rencanaku iki ketuk pol kono kae. Heh? Kan kono kae? Iya. Duduke yo manual ngene iki. Manual piye maksudmu?
Ya maksudnya ki nganggu bego apa nganggu alat berat ngono lho. Ah, itu memakan biaya banyak. Larang kuwi. Wis to, dikara wong loro lak ya iso kecekel. Gendeng apa piye kowe gitu. Lah kok garap oke ning nganti teko kono abane kok nggur wong loro gek manual. Ya iso muntir tangane. Jenenge berjuang ya kudune wani ngete. Bar kuwi kita bisa memetik hasilnya. Ngene wae. Yeah. Penake apa ukurane kuwi diperkecil. Diperkecil piye? Ya lebare 1 meter, panjangnya 2 meter. Ye. Yeah. Kowe iki arep gawe kolam renang apa arep borong mati? Menungso ora genah. Ora nyontoni sing becik malah marah-marah sing ora bener. Nyale. Pak Kliwon kirimono video kuwi ya. Terus wae. Wah. Iki tanaman hias kabeh no. Ora iso gedhe no iki. Patos nopo, Mas? Mas no. Anu Mas tanduran. Tapi kok cili-cili ya, Mas? Ora iso guyu-guyu no, Mas. Sampeyan meh nandur to. Nggih karep kula ngoten, Mas. Jare sing iso ngedemke bumi niku nek ade nandur wit-witan. Leres, Mas. Wah. Kula seneng banget lho jenengan iki iso peduli karo lingkungan iki. Lah nggih to. Nek mboten awake dhewe terus ajeng sinten? Wah, gokil. Mas. Niki wau kula tumbas bibit anggur kalih to. Nggih. Niki nggih jenengan mang pek, mang tandur, Mas. Waduh. Tapi kok cilik-cilik meneh, Mas ya? Karena kula sing gedhe terus iso nggeyep-nggeyep ngono, Mas. Jangan salah. Wit anggur niki pertumbuhannya cepet, Mas. Iso dienggo ya apa ya, soalnya nopo niki termasuk jenis tanaman merambat. Oh, ngoten to. Dan niki juga termasuk tanaman produktif. Jadi mungkin nek niki mumpun woh saged dipanen, terus iso didol. Nah, masuk to. Wah, gokil, Mas. Pun, matur nuwun, Mas. Nggih. Matur nuwun nyodir ya. Muga-muga leh menukake tempat sampah iki iso dadi berkah. Nggih, Pak. Sami-sami. Daliane dene ndi to? Anu, Bu. Liane niku pun dipasang lari-lari teng pojokan gang. So. Kowe kudu iso kerjasama karo bocah-bocah. Dadi sampah sing wis dibeli warga mulak bakale dijukuk bocah-bocah. Lah terus setor nang nggon bank sampah. Anu Pak. Mboten niku wonten bayarane napa mboten, Pak? Nek mboten wonten, pangapunten lho iki. Kula mending tak dadi pemulung mawon, Pak. Oh, alah so. Sampah sing bakal mbok terke ning nggon bank sampah. Sing kurang mesti bakal dibayar to. Lah bayarane kuwi sing 70% dienggo kowe, sing 30% dienggo kas kampung, sisa dienggo jajane bocah-bocah. Ye. Lah nek ngaten iku, Pak. Kula kira namung kerja bakti tok ya. Kowe iki piye to, So? Wong dipenakke ora mudeng. Karo mulung lak ya penak iki to. Berasa golek rongsok gari ngeterke ning gone bang sampah. Bar kuwi hasilnya ya mbok go dhewe. Penak ndi arep mulung? Tur meneh, ling mulungnya ya ora patek remeh. Ora remeh banget. Yen cara kerjane kok ngene iki. Yo ora. Wah, matur nuwun Pak Tutir. Duh. Apa, Pak? Ya. Maksudnya apa cah ini? Oh, lah bocah ini jaluk distrandali tenan iki, Pak. Yes, yakin gue bakal ngeremboko salaminya. Idum. Kue ini apa, Taman? Loh, pripun tuh sampean iki. Ini mau memperbaiki iklim. Nandur itu apa, kue? Nanggur bupun. Lo yakin sumpen mriki bakale ora panas idung. Kowe iki gendeng apa piye to, Mon? Wis tanggur mbok tandur neng kene. Niki salah satu cara memperbaiki kerusakan lingkungan lho, Bu. Terus iki nandur wit-witan.
Iya, neng aja mbok tandur neng kono. Dinggo jemuran yo, Mon. Lah nek kene mbok tanduri anggur, engko mrambat tekan dhuwur tekan kono-kono. Ya dadine ra panas no. Jane tok mikiri piye to, Mon? Ini karep kula apik lho. Apik. Neng nek salah nggon, dadine yo luput. Tandure neng pekaranganmu dhewe kono. Oh, lah. Panas, panas. Oh. Ngene lho dul maksudku ki. Sementara iki gawe cilik ki ora apa-apa. Ngiras pantes karo nggo uji coba. Lah engko yen sekirane iki engko hasil, lagi diperluas ngono lho. Berarti iki wis dadi bisnis ke? Ya sementara ora usah mikir bisnis wae, mikire iki dinggo kungkum dhewe sik. Ah ya nek ngono ya ora apa-apa. Lah niatku awale iki tak nggo dhewe, tak nggo kungkum awakku kok. Dong gawe apa to iki? Anu Pak, damel kolam renang cilik-cilikan, nggih ngademke awak. Wah, panasen niku lho Pak. Walah, dul. Wingi iki kowe ya melu penyuluhan. Kok ya meksa ora paham. Ora paham pripun to Pak? Sing iso nambani panas kuwi dudu blumbang. Ning nandur wit-witan. Mbok wis, kowe nandur wit-witan wae. Lah nek nandur wit-witan kan mboten langsung saged gedhe, Pak. Nggih, bener Pak. Lah umpamane niki nandur wit pelem, nek ajeng butuh nggih yo preyo dadak ngenteni 5 taun kas to, Pak. Mosok ajeng ngeyok men dadak ngenteni 5 taun kas to, Pak? Nggih dadi iso garing no. Nek ngono sing mbok pikir ki mung awakmu dhewe. Nandur wit-witan dandani alam. Kuwi aja mikir saiki. Neng mikir besok. Aja mung mikir awakmu dhewe. Neng mikir anak putumu. Kowe iki aja waton nuduh ngono kuwi lho. Dere, eta iki negara hukum lho iki, eta kowe nuduh tanpa bukti iki fitnah iso dikunjara lho kowe. Iso kunjara kowe engko. Piye? Iso dikunjara kowe. Lah nek kok ngene iki? Iso-iso selak kowe. Kowe iki maksudku ngene lho, anu. Iki iki asline ngene tak critani wis tok, tak critani. Kowe iki asline. Wes ora usah kowe alasan kowe. Ora usah kowe alasan. Nek kowe kuwi ora iso ngresiki sampah sing mbok buang ning kali. Kowe tak plastik, terus kowe tak buang neng kali. Ye, Iya, Dir. Menungso sing ora ngerti carane buang sampah. Ya kuwi sampah sing tenanan. Kentus. Buang sampah neng tempat sampah segampang turun neng kasur. Segampang neng WC.